Oh iya Guritno, yen pancen mengkono kang dadi kapercayanmu, iki ana pitukane. Kasembatan sediamu waton kita bisa ngasorake marang kadidane bocah kang ning mburi iki. Guritno, mangsa bodho. Akyat risang kabirang Rinang kul kempet Welah kalah Mula ora gelem minangkane marang penyuwunku jebul wis urung jago wiring kuning bocah gagah sapa jenengmu aku mringgondane jeneng karo waca apa kang aran Guritno para nyata karo waca kasebatan antus warga langgeng waton bisa ngasorake marang kadigdayanmu semono aku lakon antuk wahyu Sinopati yen aku bisa nuduhke marang marganing pati Resi Guritno wani marang aku tangkat tak pedang sajogetmu tumigun pangganting langit kelap-kelap katon tergintangin sang maweh gandrung papo kotok murang toto
wis mendepo halus kang prayitno priye ngger tetuko wangune kita kejoderan nggih iya yang dulu kula wirangan kalian Resi Guritno wirangan piye awit menawi kula pejahi saged pejah nang lajeng gesang palihan oh ngono inggih mula ulun mau ora wis paring dawuh to dheweke kuwi kepengin mati ning angel patine pancen golek wahyu kuwi jebul ora gampang kok nggih gandeng nggon akal kita ora kecunggah prayogane akalmu gunakno ulun percaya yen wahyu pinesti dadi darbekmu mesti ana swarane atimu kang nuduhake marang kamenangan kita nggih tetuko yen estu ulun ayo cah pringgondani aja kaya wong pinjungan cacahmu kenapa kowe dadak nyembah sedokan ning ngarepmu moko durung bucik kulitmu wae depisin kowe dosa Resi Guritno pawantu-wantu kula nyuwun pangapunten dene kula cuman poko wani kaliyan paduka Sang Resi kula ngurmaosi dari sepinten kasekten kula menawi kabanding kaliyan paduka ingkang menika duh Sang Resi Guritno kula sampun ngurmaosi kawon samudados watak kula bilih kula sampun ngurmaosi kawon kula kedah dipun pejahi awit menawi kula boten pejah awrat sanggenipun nandhang wirang ing saminipun kula gesang mila monggo Sang Resi keparon nugel junggo kula aturaken tangan kalih inggih kanthi pejah kula menika dadosa pancatan anggen paduka minggah ing swarga langgeng Sang Resi jahliyah ning talaga kadilangit mambang kang pas ulana pamaneka bintang toyo kusumaya sumawur lumrap kang sekar dadi jandha kaki Gathotkaca apa-apa yang edan ketali buta wani merjaya marang kita kula urhanana ya nggih pun kaki iki dudu wong liya tumrap marang sira kula Gathotkaca aku isih pepundhenmu dhewe ya nggih aku iki biyen tilas cantrike kengeyang Premban Begawan Manumayasa ing pertapan Saptawarga cantrike kengeyang kang cinaket iku cacah ana 3 siji Putut Pidaksaka loro Putut Kapisupalawa katlune ya pun kaki iki Putut Guritno dene Putut telu mau darbe kewajiban dhewe-dhewe ya nggih kaya to
Kakang pidak saka duwe kewajiban rumeksa wilujenging Sang Manomayasa lan memulang ing babagan olah batin. Kakang Kabisupalawa darbi kewajiban rumeksa wilujenging pertapan Retawu lan kabeh para cantrik lan memulang ing babagan pasrawungan. Denipun kaki darbi kewajiban rumeksa ing reh wewengkon Gunung Saptawarga lan memulang ing babagan kanuragan. Duh Kanjeng Hyang sembahan kula mawantu-wantu kang wayah nyuwun pangapunten. Dene kula wanoh-wani abriyudha kaliyan paduka Kanjeng Hyang Resi Guritna. Ora dadi apa kula kabeh mau pancen tak karepake. Sebab apa? Awit pun kaki kepengin banget mirsani mungguh tekan ngendi rasa tanggung jawabing para muda ing wektu iki ya nggih. Nyatane jebul isih ana sisaning budi utama hambek pramila ingkang dumunung aning sira kula Gatotkaca. Buktine sira nglilakake patimu tinimbang urip mung nandhang wirang. Iku mono mertelakake yen sira ora luntur ing reh kaprawiranmu nggih karo kaca. Monggo saiki iki akeh-akeh tinimbang mati alung wani wirange lho nggih. Kuwi tegese kaprawiran ora dipersudi. Kepara wani ngisin waton blenduk weteng iklim Islam ini. Iku mono dudu wantah para luhurmu kang wis kajempana ing angin nggih karo kaca nulini. Ana maneh kahanan kang andupara sira kang dicalonake dadi Senopati watak prawira mau kudu tok rekepi kan lahir batin ya kula. Aku isih kelingan nggih nalika Kang Hyang Manomayasa paring piwulang marang para candrike klebu pun kaki wis nate diparingi warah yen kepengin dadi satriya kang pinunjul padha nindakno darmaning satriya yaiku dedamara utawa nganggo bercatur prakara ing pamrih supaya kena kanggo srana mapanake marang darmaning kasatriyanmu. Dene obor cacah papat mau kang sinebut Sudira, Susila, Anaraga lan Sambigana. Kados pundi paparinipun kula nyuwun dawuh Hyang? Mengkene nggih. Tembung Sudira iku mengku karep wani tumandang kanthi rasa tatak titis lan tanggun. Datan semingkir saka saking pepalang lan Sambikala. Mekaten iya. Kuwi jenenge Sudira. Najan rebus kanthi pecahing dada utahe getih kudu dilakoni. Keningi lajeng Susila menika mungkret kajeng kados pundi Hyang? Sing jeneng Susila kuwi bisa mapanake pribadine sadeng papan lan kahanan. Turta maneh ora seneng ngendhak marang gunaning liyan, ora ngepel marang dadahan liyan, kuwi jenenge Susila. Inggih. Wadene Anaraga kuwi mengko karep anut lan ngelingi marang sangkan paraning raga. Wadene raga iku muhung saka Sang Suksma Kawekas. Ya mung kudu weling kulub